Saya tak bilang botol. Udah kewan ini. Aduh. Apa jambatan nih kok? Tadi jeli lewatannya. Wah, sih nyaman kok, Bro. Balang aku karo botak kok. Tak kira garangan. Tibakno asu awakmu. Asu. Awakmu. Yo. Ketok gedene kok ngene dia karane asu. Ora aku mau. Ora ne di. Gak ro ya. Tak kira kewan. Dan iki awakmu kate mandi. Kate mancing lho iwak. Kok galar. Gawe rambut Jepang pisan. Intir Jepang. Lah iku piye iki? Ya rumput kan anu suket. Coba makan nomor lihat kan. Kuncen penak iki ya iko. Telon lores dadi kan. Endi? Dadi endi? Kok ketelon ngalor titik ya? Oh, alah lha iku ya ancene pasar. Jelas akeh iwake. Ancen tau loro umpale. Ki meneh tak tambakno wis. Malu aku.